Lho, nang ngantenan ndek ana ndedokori barang ngertine nggih. Meng pranata cara karo nganu nggih, medhar sabda niku nggih. Lah, medhar sabda klebet menika. Ah. Nuwun sewu. Ketinggal nggih? Nggih. Nggih. Nah wonten buku Permadani, buku Trima menika Handodokori. Menawi cara ngriki menika ingkang langkung trep menika notok kori. Terus ingkang kula saged ketinggal sedaya tulisanipun. Nggih. Biasanipun upami boten ngangge pambiwara utawi boten wonten pambiwaranipun saged kemawon sasampunipun nenggo dipun diaturi utawi dipun dangu kalian ingkang kagungan dalem. Nek ketoke suwi lho, padha sawang-sawan tok wis suwi ora ndang diacarane, ora ndang dikon ngomong iki piye-piye. Ha, saged kemawon panjenengan minangka duta saraya saged sumelatur. Keparengna sumelatur. Nggih, ngandhi terus salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugraha miwasih wilasaning Gusti ingkang Maha Asih Allah Subhanahu wa taala ingkang hamba bardaya pangaribawa dumateng Sang Hyang Kawulanipun kacehna ing kalodhangan menika panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kebae ngraos bagya mulya lair terus ing batos. Amin. Menika kalebet mukadimah nggih. Ya, betul salam lajeng menika tawi puji syukur nggih. Sadèrèngipun kula matur menggah wigatos sing sedya monggo seserangan ngunjukaken puja puji syukur wonten sahandhap pepodo dalem Gusti ingkang Maha Agung inggih awit gumelaring nugraha kabagaswarasan lan katentreman tumanduk dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah sagung dumadi. Mboten kedah ngaten menika. Ingkang saged dipun ringkes Pak Nardi mangke Pak. Nggih Pak Nardi. Saged dipun ringkes malih. Ha ning jenengan wong ketoke wis nang Permadani dienggo mukadimah dawa dienggo. Ketoke ben macem. Wah, ketoke kok wegik nggih. Ha ngoten lho Pak. Nggih. Lajeng kemawon nggih saged nggih puji syukur wonten ngarsanen Gusti Ingkang Maha Agung. Semoga monggo panjenengan kula dherekaken ngunjukaken puji syukur wonten ngarsaipun Gusti Ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan wujud katentreman kabagaswarasan dhateng panjenengan dalasan kula. Salajengipun kepareng matur mane laget kemawon. Parana kula matur ing ngarsanipun Bapak Sunardi Sarimbit saha keparengna hanepangaken kula pun Sutarmin saking dusun Lahar Tlatah Kecamatan Trogowungu. Wondene sedyaning manah anggen kula sowan ing ngarsanipun Bapak Sunardi saha Ibu, Bapak saha Ibu Sunardi ngoten nggih. Nek Bapak titik saha Ibu titik janipun diringkes kemawon. Bapak saha Ibu Sunardi sepisan bilih sowan kula sawetawis keluarga dapur tuwi kawulujenganipun Bapak Sunardi Sarimbit saha keluarga. Mugi Gusti tansah paring pepayung budi rahayu. Ngaten nggih saged Pak. Singkat saged. Nggih. Awit inggih saking anggenipun dereng Sarimbit adalah keluarga ngriki ngoten niku pun cekak. Kaping kalih kula minangka utusanipun Bapak Pramono, Bapak Pramono sekalian inggih awit saking anggenipun dereng saged sowan pribadi mila panjenenganipun hanyaraya kula kinen jejer minangka talanging basa. Mbok bilih mboten handadosaken rengating penggalih Bapak Sunardi saha Ibu. Rengating penggalih menika padha karo bendating ya, bendat. Iya bendat enten maneh ya, rengat itu bendat ya. Bendat tawi sok kala masa ngangge runtike penggalih, runtik iku rak anu kesenggol bab omongan lan sanes-sanesipun nggih. Rengating penggalih Bapak saha Ibu, kula kadhawan nyuwun pirsa menapa leres panjenengan
kagungan putra putri ingkang sesilih Dewi Sulastri. Lan menapa putra putri panjenengan kala wau taksih lamban dereng winenggo ing satunggaling priya. Werdinipun panyuwun pirsa menika awit Bapak Pramana kala wau, Bapak Pramana kagungan putra Jalu, putra kakung ingkang kekasih Bambang. Sapa lah? Bambang Gendolet. Bapakne Pramana kok anake Bambang Gendolet. Bapak Gendolet ingkang sampun ngancik diwasa saha apa kowe? Gadah pepinginan ngupadi mitraning gesang pados judhu lan sawetawis lan piyambakipun matur dhateng bapak ibunipun bilih sawetawis wekdal menika sampun tetepangan kalian putra putri ingkang sesilih Dewi Sulastri kala wau mekaten menggah. Dadi kemeti cuthel ngono Pak. Nek arep diteruske lamaran nggih salajengipun nggih tetep dicugik sik nggih. Salajengipun ing mriki kula nyuwun paring pawangsulanipun mangke badhe katur dhateng Bapak Pramana ingkang hanyaraya kula wonten dalem. Ngaten kemawon. Terus nyuwun pangapura. Mekaten ingkang dados sedyaning manah kula mawantu-wantu nyuwun lumunring pangasama tumrap sedaya galap gangsuling atur miwah gunyak ganyu ing lampah kula sakadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak Nadim nawi badhe maragakaken dipun waos mawon nggih. Napa kagungan tata cara piyambak apalan piyambak monggo. Notok koriku takon nontoni bener ndek anak wedok ora. Terus jel lamban apa ora? Pamira ora ngerti tembung lamban nggih, tesih senggel apa. Celegan. Ngaten nggih. Tulodo. Ya mulane wonten mriku tulodo, Pak. Tulodo iku dienggo ya apik, ora ya becik. Syukur bagi panjenengan kagungan piyambak. Nika tuladanipun para sepuh binisepuh. Berarti ateges menika ingkang makili ingkang ngamung gati nggih sing kagungan putra-putri nggih. Nggih. Para sepuh binisepuh ingkang sampun poneng pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang pantes hanampi sagunging pakurmatan. Mirungganipun dhumateng Bapak Arya Setyaki. Oh, Bapak Arya Setyaki yang dinuta karo Harya Werkudara nglamar anake Janaka. Kula mendhet saking nama menika saking tuladanipun Ramayata. Nama ingkang kula pendhet namanipun mboten tuladanipun nggih. Bapak Arya Setyaki ingkang minangka duta saraya Bapak Arya Werkudara sarimbit dalah keluarga ingkang pantes sinudarsana. Boten katalumpen dhumateng para kadang mitra Wreda Muda, para tamu kakung miyah putri ingkang winantu ing Sukabasuki. Benten nggih, redaksine beda, ben panjenengan kagungan referensi sanesipun. Nggih. Minangkani para akane ngatur. Sumangga kula dherekaken atur puji syukur dhateng ngarsa dalem Gusti Kamo Agung saged dipun tambahi Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Awit nugraha ingkang sampun kaparingaken dhateng panjenengan dalasan kula kacena ing ari kalenggan menika kasembatan makempal manunggal kebak ing raos bagya mulya lair terus ing batos. Nun inggih awit saking keparengipun Bapak Arjuna sing diomah ya. Dalah Ibu Wara Sembadra pamangku gating kalenggan menika kula pun Puntadewa. Oh sing makili diomah Puntadewa. Nggih, kinen sumilih minangka talanging basa. Kapisan Bapak Arjuna sarimbit ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng lenggah kanthi suka merdikaning penggalih. Mboten katalumpen kula ngaturaken agunging panuwun awit Bapak Arya Werkudara sampun kepareng nyambet tangsuling silaturahmi saha tuwi kaslametan kaslametan kula sak keluarga. Kosok wangsulipun mugi kanugrahan tansah memayungi dhateng Bapak Arya Werkudara sak keluarga. Balik mujikke nggih. Mau nampa mujikke pamuji malu pamuji ben
Slamet nggih. Ingkang kaping kalihipun keparengna kula tumanggap dhateng ngaturipun Bapak Arya Werkudara lumantar panjenengan Bapak Arya Setyaki. Saestu leres, saestu leres anak Mas Rara Pergiwa niki nggih, Rara Pergiwa menika putra putrinipun Bapak Arjuna patutan pamane. Wong Arjuna iku garwane akeh sepatutan kok sapa nggih. Patutan kaliyan Ibu Wara Sembadra. Lan anak Mas Rara Pergiwa saestu tasih legan dereng sinengker saha winengku dening satunggaling priya. Piyambakipun ugi ngaken bilih sawetawis sampun tepang kalian pun bagus. Sinten nggih Kaca Nagara nggih, Gatut Kaca nggih. Nek kala wau ora Bambang Kentolet nggih Kaca Nagara. Nah, mengkaten atur pawangsulanipun Bapak Arjuna lumantar kula mugi Bapak Arya Werkudara lan keluarga kersa nglubiraken samudraning pangasama awit sedaya kiranging trapsila lan subasita. Sekap semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saged dipun ringkes ning bakenipun sami. Upami dereng saged ngringkes nggih menapa ingkang wonten menika dipun waos. Menawi dereng saged ngapalaken upami panjenengan disraya ndodhokori nggih ngasta cathetan. Ngaten apa? Nggih karo diwahi sithik-sithik. Saged ngewon cathetan kok kan mboten mesti nek cathetan terus ngepek komplit mboten. Oh iku nyatet jenenge sing di omah, calon mantene putri, calon manten lanang. Sekala mangsa keluarga nggih mboten apal lho, Pak. Kados kula kalih penakan kula piyambak niku naminipun jangkep niku mboten apal. Mbok menawi sadèrèngipun matur wau matur gunging panuwun awit sih kadarman panjenengan hanampi sowan kula sak keluarga. Lah salajengipun ndungkap wigatos sing sedya kula ingkang sinarya dening Bapak Werkudara ingkang sepisan kinen napa kaping kalih wigati kan mau tuwi kawilisengan terus nanjihaken keparengna kula pun utus nanjihaken napa saestu panjenengan kagungan putra putri ingkang nama menika ingkang sesilih menika saged napa saestu putra putri panjenengan menika menawi saestu Dewi Sulastri menika wau putra panjenengan pribadi menapa saestu tasih lamban dereng wonten ingkang nyengker utawi mengku ngeten nggih awet kula kraya-raya sowan ngriki menika dipun utus Bapak Werkudara awit sawetawis dipun tangisi kalian putra jalunipun putra kakungipun ingkang nama Kaca Negara Gatut Kaca awet ngaken bilih sampun tetembangan sesambetan sesrawungan kalian putra putri ingkang sesilih Dewi Sulastri kala wau. Ngaten nggih? Saged nggih mawon tetembungan menika saged. Ning bakunipun menika.